Ngalih gentenan bos. Kecemplung jeding. Dungane aku ya dungane. Apa enek manten kecemplung jeding mripate picek kowe kowe. Lek mulai rena-rena rumah aku. Sampeyan ya nek ayu adus kowe. Lah iya. Satu-satu. Oh isik ta. Ayo tak. Aku to. Lah iya. Nadane lho. G. Assalamualaikum. Kurang gantem, Cil. Assalamualaikum. Kurang. Piye? Ngene ta. Gagah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Kurang. Suaramu gedekno. Assalamualaikum. Cedek nomikmu. Terus kurang cedek. Wah, kowe bocah malah kok wong stroke lah ngusisi kaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Jawa lah. Nyapa? Jangkrik tak idoni lho kok